Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berbagi di saya itu Paware Pasawa. Halo pemirsa semuanya. Jadi di pagi hari yang saat pagi ini tidak wis gegeri. Tapi ki menurutku pagi soalnya ki kayak iya kuat rembang Kang. Aku yo bayangno aku mang tangi jam 7. Terus mengarep. Tak aja tak telok daerah mengarep. Preinan lo iki. Preinan lo iki. Tangi jam 7. Terus iki bagi mamaku preinan gak preinan tangi. Ya tapi ki kok piye yo? Ada kepuasan no, Mah. Kepuasannya ya. Ya Allah. Jadi ya iki mangkan tangi dhewe kita gak seru. Nangekno wong sak donya berarti. Aku nek malah ya ngono. Kabeh ditangekno. Mbah tangi dhewe. Dadi berterapi mang nerapi ayi. Terus lanjut apa neng cepu. Iki kiri. Ndang salin. Baterku wongki kenapa? Aku salin kenapa? Terus enggak. Terus aku yo salin yo wis lah yo manut. Terus akhirnya kita mau ke Cepu berdua naik motor. Piye keseruane engko mamah ning pasar. Aku pertama kali iki ngeterno mamah ning pasar. Yo. Soalnya selama mamah ning kene ning pasare yo ping pira yo. Yo pas nukokno kuwi ya yo kuwi yo. Terus sampai pas ning ndi. Wis ah. Ya wis. Yo ping pisan tok kuwi. Terus iki ape ning pasar Pasar Plaza apa Induk? Barang. Pokoke buka. Iki apa tuh apa? Golek kacang, golek apa jenenge? Golek teh. Wis pokoke golek loro lah. Ya wis. Kok disebut aku lali neh. Ya wis gak usah sebutno. Soalnya aku yo gak ngeling-eling, guys. Soalnya aku mesti yo lali. Wis guys, piye keseruane nek nonton aja sampai di skip. Dadah. Oke guys, warung pertama yang kita jujuk adalah warung Bu Mime. Tumbas kacang. Iki pokokman ket biyen nggih pun langganan di sini. Tumbas sapa ae niki guys. Piro mah? Sak ada 35 sak ada kacang. Niki anu bleng. Blengi apa? Bleng. Terus guys, jadi mama hidup tuku bleng. Mama emangnya apa gawe kerupuk kenjar? Oke, usum berkat guys saat ini. Ajeng bodo. Mbak, kaprine duwe. Jadi rupa-rupa duwe. Enak brambang, enak rupa-rupa lah guys pokoknya. Cari apa aja ada. Iki uyah sakmene akeh. Iki wis langganan kat zamane Mbah Wi sering ning pasar. Jadi ini gede bumi terus seperti itu. Terus Mbak Repa kayak nek belanja ya ning kene. Seperti itu guys. Jadi udah langganan banget ning gini. Toko bumi. Kok mungkin bakal lanjut ke dalam juga soalnya ngeterno mamah juga. Mamah akan belanja kebutuhan dan ini pasare rame. Loh, ramenya ngerame banget. Iya wis enek apa jenenge sing dodolan kembang ngono kuwi lho guys. Soalnya sudah menjelang hari raya Idul Fitri. Wes tiga motor sih. Ya ayo. Jadi motornya tak parkir kene guys. Terus kok langsung mlebu ae lewat kono. Iya. Mama Foto melu-melu kowe. kayak neng cuk. Saleh foto ya, Pak. Yoi, podo mirip-mirip. Wes guys. Kamot ya? Kamot mah. Kamot. Sik tak no. Lanjut iki jajan perjajanan ya. Apa mama apa apa? Cipang. Asal Jepang. Nabati. Ini tinggal hewu. Apa tina bu? Apa itu 2000? Iya. Amit ya bu. Langsung jupuk sadus no mas. Langsung jupuk sadus.
Jadi ini kayaknya lengkap tuh. Rupa-rupa tertata rapi. Tidak apa-apa ya, nih apa dicampur-campur. Ya biarkanlah mama berkreasi. Asli rapi, ini rapi banget loh. Jadi koyok pengen nuku kabeh, koyok pengen cukup gitu loh. Oke, monggo. Oke, tadi iki wis tuku nabati ambek milku 1 yo guys yo. Dan iki mincok yo wis enek mang mie ambek kacang kupas ini. Tiba yo ambek kacang biasa. Jadi dari mama iki. Urung. Ya Allah, kacang biasa iki urung untuk, guys. Wong pengen mlebu. Aku pengen melok. Pengen melok tapi iki nang jopo. Gak ngarah hilang paling. Pengen melok. Iki penting ya nang kene. Enek jeruk. Enek telur. Oh, enek bawang putih kupas. Bawang putih, mama. Kacang. Jadi membeli 2 jenis kacang, ini guys. Seperti itu. Sekilo. Mang kacang kupasnya kita yo sekilo apa 2 kilo yo. Mbah lah. Wis engko pokokan nek kacangnya apa diapakno mungkin sampai bunda aku bakal tak syuting kok guys. Ditunggu keseruan selanjutnya. Iki tekan pasar bulan yo nambah iki paku ning kene anu sandok paku saon dari bulu. Kae bu HP mek opo wong iki lho. Halo. Bu HP dandani opo? Setengahnya kita dandan. Ben wonge apa nyebrang, mama ben nyebrang. Lah aku dikon, terus kowe gak usah nyebrang tak mama ae sing nyebrang ya wis. Wis guys, aku tunggu wonge ape dandan ya apa. Real, ape bodo. Hadi ombah ora mau omah. Duwe diumbah. Sumpil dah diumbah. Loh. Ide konde ndak ada duit diumbah barang. Kan tapi resik jarine TikTok aja diremas aduh. Di mesin cuci gak sih? Aduh. Wes dah kuwi paling. Jupuk sak gendong lumayan, yes. Tak jupuk sak mene yo. Iki jasa cuci. Gak tambah dewe aku iso. Jasa cuci. Baru ke dia Pak Landa. Jadi bila saya terus Ditiriskan dulu. Terus engko dijejer-jejer ning nampan. sebenarnya ditunggoni. Wah, kose urung resik kuwi. Sudah kepeken. Wis kepeken ngeri. Maksudnya ki Agan duwe. amin ya Allah iki sok anu nek kakek iki anu aku tidak suwe. Iku duwe konde ndak? Kowe iki ceritane Nyolong. nglumpukno ya untuk nyolong. Dek nglumpukno iki sakmono kuwi. Susu. Dadi wong amen ngomong gak duwe duit receh. Juga disimpan. Berarti penipuan. Disimpan di kuwi daripada apa tuker duit baru. Enek adminnya, enek opo. Oh, berarti saya anu yo mempersiapkan. Bayari ngono. Aku THR njaluk sing abang-abang 5 ya. Aku mau nek biru, ijo, Abang-abang 5? kuning. Ini kan nyebut iki abang. Enggak, Abang-abang aku ini. kuning. Kuning malah. Kuning no. Oren. Coklat. Kuning iki. Coklat yo duit anu iki. Abu-abu wis. Oke, nek sing 50 wae. Gak enak. 10 memang. Aku nggae bocah-bocah ngono ki THR 2000-an ngono ki gak apa-apa ndak. Enggak apa-apa ya kadang apa. THR sesuai kemampuan. Adek jarene kuwi ya. Masa nggae mau THR 2000-an tok iki. Kok semu. Am ta yo.
Ya nek orang kok 10 itu pokoknya. Kan dadi resik mau nek makan koyo dulu. Busuk ngono. Sing iku disetrika. Omah wis mbok umbah porong, guys? Jak omahku. Nek kamarku wis tak mbah. Ngono. Iki dina iki agendane ya, kemang berkon dewa. Aku kan ketemu mama ning pasar. Makan aku mulai kan ngide ya. Ngide lewat dalan sing pasar Merono kuwi lho. Nah, Pasar lurus kuwi. Pasar beras, pasar ora. Pasar Badok. Pake Rono kuwi lho. Heeh. Ya kuwi iso iki kene mulai, tapi kuwi lali dalan. Aku lali dalan, aku hilang arah terus mari kita kan kene sapa aku ngantek apa ning ngarep omahe wong yo. Mah ning Bima sik tak eling-eling sik. Kilo balik wis tak bengok. Mama aku alok mulai. Wis mulai. Ya dalan biasa wae. Kan iki karek lurus terus belok kanan. Kiri. Oh iya belok kiri. Nganan rono yo lali. Ngiri terus bagi kan terus bagi ngiri neh. Ngirine iki lorong kan iki. Udah. Sopo kan? Siapa ini? Ada ngono ada deringe. Apa iku gak sih? Hampir siapa dah? Apa? Siapa yang telepon? Mbak Sopo Benda. Mbak kejare apa Iki wis mesti? Lah iki wis dikongkon kowe. Oh ya wis genten ya hati Eh. kali. Ndekne sing ngubah dhuwit ki kok delok Prabayani. Lah, Delok dhuwit diumbah. Ben piye? Jare ben resik jare. ben kok duwe anyar. Perjuangan lo iki. Wis sampe disetrika. Iya. Ndekne emoh kena biaya admin apa jenenge nek ijol dhuwit makane ndekne dhuwite diklompokno terus bagi disetrika. Capek. Jenius. Aku sering ini mau Nyawone dilarang lho kuwi. Oh, tenan ya, mau 10.000 lho kuwi. 10.000 ya. 10.000 tak ya berarti. Ya iki ya, bagi 10 ya. Ya kan jadi kolaborasi. Iya. Ya, mau sik. Dia cek ning kuburan resik. Jan ngeri tenan, ngeri. Jadi saya diumbah ki nek nilainya nek 10, 20, 2000, 5000. Nanti hasil dari Om Toyo mengelompokkan yo duit susuk, duit apa ngono kuwi. Terus ki diumbah, engko terus mari ngono di setrika. Karena Bunda dipikir-pikir ya guys yo. Nek admine ngono kuwi yo nek menurut kalian sing suke-suke yo gak seberapa yo admine. Tapi nek menurut kene sing yo alhamdulillah cukup untuk makan untuk hidup keluarga semuanya. Kuwi yo lumayan ya guys yo. Sedangkan cah cilik saiki yo duit kuwi yo dikei anyar lah yo gak ngurus dekne. Bar kuwi yo apa jenenge ngono kuwi yo dienggo tuku jajan. Yo diuntel-untel, tapi kadang nek jamanku biyen aja dikrompokno. Tapi nek bocah saiki gak langsung iki bar entuk ngono ki ya terus mari ngono langsung digo tuku mercon iki. Iya biyen aku nek entuk duwe anyar iki tak mimi. Iya kan, Nyantek saiki gak bocah-bocah. selanjutnya. Walah. Umbah-umbah apa yang menyenangkan? Umbah-umbah duit. Ngumbahi dhuwit. Gimana nek abang apa ya walah wah. Walah, aku malah betah langsungan. Oh, ngono. Langsung tidak berkutik kowe. Langsung Ditunggoni wae iki, kene yo gak ero enek bolongane irung-ireng apa bolongan irunge transparan ya. Ditunggoni sampai garing. Aja ditinggal. keren panasan langsung garing. Iya, makanya kuwi maksudnya kowe iki ndang ditunggoni aja mbok tinggal karena kita nggak ada yang tahu. Ngono. Tengah ya wae sih. Aku sing nunggoni lah yo. Oh, kowe malinge.
Kok iso-iso kayak ngono. Wis guys, ngot ben dilanjut ben disetrika wek Bunda. Wis guys, wis Mama kok biar itu dulu. ape di setrika. Oh. Abenya itu Kok langsung ngono kowe? Apa ini langsung kresek-kresek ini? aku bisa yo ngono mbek ngono, tapi aku ora tak konten yo aku mbek dhewe. Berasa uang baru tuh. Tapi tak limeng kertas. Anak kok sampai. Iya Ida. Ngudang kuwi nek sing ngono kuwi kuwi Ida. Pedine ana sing ndonyot setrika lho, mesti Kertas saya. iki ne lho sing tak ndo ku apa? Kertas wah, kertasan wah. Ndang wah. Buku kertas buku orang. Engko nek duwike nek malah nominale ora payu lho. Tapi dinyingsut gak sih Nda? Apane pas nyingsut iki? Ora nyisute ora, malah kenceng gejejer. Jadi kresek-kresek. Ketika aku Ketika aku. Aja panas-panas Nda. suwene lah wah. Kuwi paling enak nek 500.000. Mbok kok ditung. Wong iki ndek tak takoki gak ro. Dadi kok tak korupsi ra ro. Nek kontene Nda. Gak popo. Korupsi uang suami iki gak popo. Wonge kan istri boleh mencuri uang suami. Oh lah. Aku juga pernah kok mencuri. Aku akui. Tapi kan bukan untuk hoya-hoya. Jadi Pak Ustadz kok seperlunya ngambil uang suami seperlunya. Seperlunya. Nah, aku juga seperlunya. Sebanyak-banyaknya. Niat ngerabi ya, Dek. Iki nih sih. Men Sing 20 lima ini siapa? Kok nek anu. Udah Mas teh ngawin nek gak limean iki dah sing 5.000 ngene iki. Sing 5.000 gak usah. Tapi nek sing iki ongko nek sing 20 iki lho, mbek 10 iki lho. 10 gak enek. Wis 20.000 ne tak dhewekno teh. Apa ae maksudnya kita ngomong ngono cangkem aku lho. Iya leh. Aku lho Wah. Kita ambil dulu yang 20.000. Kok ben iki. Soalnya enggak ke iso ndak iki. Iso. Nyetrika duit ya Allah ya Allah. Nyetrika apa sih gak ngarepegel. Iki sedino lah aku sanggup. Oh. Apa nih abang-abang ya Kanda? Malah langsung. Saya setrika apa ngambil biru lah kasih ya. Duit 1.000 tak enak ya saiki. Gak payu. Itu Sulima kan ya dikabari. Kayu ya aku ora. Maksudnya setengah kerengseng kok disetrika 2 kali. Kamu kayak uang Sulima kan ya jadi kalau kayak sirna. Gak usah. 75 kan kayak apa? Edisi terbatas ya. Limited edition. Tuning aku rong setrika gak sih? Wah, harus setrika apa? Kok duitmu pira-pira ngono lho Wah. Aku kok ya kurang apa? Kok gumun rasane mbek kowe. First time. Maksudnya setengah. Memang warnanya gula namanya. Terus Bukan sana. iya ringso. Apa sosok Sosok. Ya, itu sosok. untuk ke kantor. Kowe roh jajanku Pak. Ya percaya kan kamu ibu persat. Ibu persit. Donya nih. Betulnya nih uang atau dibuka ya? Lah parcel. Oh, kayu udah dibuka. Podo no. Aku kan juga petak buka iki. Kuwi ra dibuka. Pengkoman kan nek tamu ya mau tak sugih kacang sing mamang gawe kuwi tok ya terus nek wong takon lha niku jajane mboten dibuka mboten. Wis. Iku tinggi pajak. Niku dinge pacangan mawon. Tester, Pak. Mboten usah jenengan atik ngutik-ngutik jajane kula tak pajang niku nggih. Kiko ya Bunda, malam takbiran ki melok ning kono, soalnya bayi kan ya ning kono to. Daripada aku ning kene tetep mau dhewe, omku yo pikir. Jare pikirnya bodoh. Malam takbir. Lah yo berarti kan mesti bodone it kan gak piket kan? Nah, tapi modulnya jam piro kan gak ero. Wis iki piket kan modulnya jam 09.00. Berarti aku bisa baca sih. Gak tapi kok berarti gak ngarah kok mesti ditelepon Om Andi. Oh. Siti Tidak ada Om Utoyo, ada Om Andi. Ada Pak Lurah. Modelnya ya podo yang Mbak sih.
Om Dindo om. 11-12 lah. Mandi lihatlah konten. Gak ngarah sih. Delok i wong e. Wong e lho delok. Ya buku-buku kelewat. Memang kelihatan kalau dulu. Oh gak, biasanya anggar ngomong apa pikir aku mau melok wong kan ki. Kadek iki konten ngono ki piye ngene ngono. Ngono iki. Wong bertanya iki. Berarti kan wong kan mengikuti. Sarwa barang nek diprank iki, wah aku nek diprank atik menengah lek wah wajar badami. Ya kita kan ya bekerjanya di dunia mistis. Oh, maksudnya kan langsung digaring terus melentung ngono. Wis apa teman? News pemirsa segitu dulu konten kali ini. Dinantikan konten-konten selanjutnya seru berikutnya. Coba di like, coba di subscribe, di share sebanyak-banyaknya. Dan coba dinyalakan tombol notifikasi. Itu adalah moga-moga dibayangi seger waras, umur selalu banyak kelancaran. Dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Yang lagi sakit semoga cepat sembuh sebelum dipermuat jodohnya. Semoga cepat ditemukan jodohnya. Untuk pejuang Jawa, moga-moga diberi omongan yang salah-salah yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Ini tak terbaik ketemu semuanya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.